Lumampahipun beksan Gambyong Srimpi ayun-ayun ilir-ilir sampun lulus kanthi raharja keparenga minangka hambuh kaning sampur pakurmatan ingkang kasepisan katur panjenenganipun Bapa ingkang hambuh gati nunjih panjenenganipun Bapa Martono samektaning diri saega ing gati nilarke kursi palanggahanipun nembike wala-wawan rembag dhateng sahyaning para tamu kewajiban ingkang kedah dipunlampahi dene lumawahipun sampur pakurmatan kadherekaken dening tindakipun wonten ing panggung pagelaran mentaraman kadherekaken marga laras semoga astoning dhateng sahyaning para tamu maratandhane kerukuning tetangga tansah guyub wonten ing marga Karang dene lumampahipun sampur pakurmatan ugi kadherekaken marga larasa Kacamega